sikrak lan gembira Kumpul mangungkuk bende agame pecet-pecet umur suwarane ya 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 slow lo lo ya oh ya ayo piye ta Doni empat penari kian kemari jalan malega aduh langkah gayanya menurut suara irama gambang bersukaria kelak tertawa semua orang karena hati tertarik gerak-gerik si tukang kendang sor empat penari kian kemari
Man eman tenan di eman wae tenanan kersane namung guyonan jebule malah dadi tenanan. Karepku ono sampean ojo maido ojo maido. Aduh mas mbak ampun ngawur penyakit terkembali ngiter saya suwe kok saya ngatur Diajar lewat kini terlanjur jadi penyanyi piye maneh gimana lagi. Man eman tenan cah ayu iya mas neng donya piro lawase elingo bejang ing lembe wancine apa bali putrane. Hae kaya rembulan rumahku
ya ya. Oh nyong. Oh nyong. Ya ya. Oh nyong. Tony Tony Tony. Oh ah ơi. Mi Tony. Ya. Ya ya. Oh nyong. Ya. Nhong nhong. Ya. Sor. Sor. Kira sing dilire bojone kaca motore numpak halo koyo Menjak Solo membeli baju buka laci ono kadale yen duwe bojo pang aja ayu-ayu ditinggal jadil gowo kancane iya iya iyo hae lo ya tak sopirane piye ora hae wedhus gembel kalungan dado golek tali golek kawan tempel pang kok ora wani nembung golek ana ganti omahe Mula nek mangkat latihan. Kuale. Oh. Mula nek latihan mangkat. Heeh, Doni iki bablas wae lho.